Anjing. Wah. Kah. Mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mama dan Adik. Kiren aku. Pegel aku. Halo guys. Adik sekarang ada di pawonnya Bu Ami gosong lolo. Loh. Oh, sampai gosong kayak mungkus. Oh. Nunggu nih Bu Ami masak. Bu Ami masak apa? Ndak masak, nganget anjerin lawuh. Nganget lawuh, mama apa kon? Apa ibu? Di video kali ini aku lagi sakit cetak. Pusing-pusing. Tujuh keliling, gak duwe pesi jarine. Ini kis penggawaannya mau ngedok. Bingung ae. Bingung singkate noto duit. Lek duit ono enak jarine. Duit gak ono yo gak enak. Yo nyes yo. Ya Allah ya Rabbi. Wow. Kumai. Kate masak nasi goreng iki sisae sambel mambengi. Jadi ini nasinya mau digoreng-goreng-goreng. Ben mumet sekone. Ben mumet mari didang, mari sik digoreng. Apa pas ana jurnya? Iya. Jual apa? Jual es. Kita tak jual. Apa iya? Gerager, gila. Apa yang jeluk gula kan? Jeluk gula. Apa tul? Aduh, tul, tul, tul. Yang kau tak buat ada kan? Mak ini pengarusan. Dah biasa. Mak gila ada iya mengkebala. Tahan mak mengamuk kah? Persia, seri persia. Mak apa? Dibuka ayes nyuwun gula. Yes. Yes. Ah. Apa? Arek kok senengane gula, mang gigis untumu. Kok mun masak ndepur ora mesti. Asin. Nggone Bu Ami masak. Ayo swaye turu dikelone ndak kirane. Oh, ini jam 10. Ana apa, Yes? Begini nasib. Ndak punya duit. Oh, gak punya. Yes. Pusing, enggak punya uang ya ini. Kalau banyak uang pusing buat bayar utang ya. Enggak podo ae. Apa iku? Apa iku? Ote-ote campur kacang. Duit ran duwe. Yang penting golek gendaan jadi. Gendaan keplak wis bojone. Apa tomat iku? Tomat. Tanggrasi. Sedade. Dalmae. Dalem bener. Mundanya ki unde. Tak tahu lah aku. Super ngane. Ma. Aduh, ya Allah. Ini pawone mbakku, guys. Kolak mari. Oh. Kok somore. Garai dapur cantik gak tinggi. Dapur elek tok sing tinggi. Dapurane. Dapurmu. Dapurane. Welek tenan. Dapur cantik ning kono.
Iki dapur elek. Ya dek ya. Apa lu Brambang? Brambang. Ayam itu kok anu di pangker iki ngono. Paling efek korong beri on. Mbak Lami habis kelangan ayam. Terus ama tetangga dituduh mencuri ayam malah. Piye sing kelangan kene sing dituduh nyolong kene. Jadi kok cek tas pite mule, intik-intik mule. Sing dicencang wis pite. Ayam iki. Kok sing ning ngisor kayu, duk sing putih gede kok ya. Iki bokong gede. Sing sanding tabung gas kae. Ayam ini, wah, nasi goreng mantul. Apa? Cilok pada boy. Kon nilai rasane enak ndak? Tapi gue sak sendok. Wes. Wes. Mana? Enak. Langkung ya. Langkung. Apa iku sego goreng? Piye ngene iki lek wis musuh duwe tangga. Waduh, sodane diutane. Musuh tangga kene iki ruwet. Tanggane rodok-rodok maneh. Tanggane caca-caco. Iya. Orang mantul, mantap betul. Biasa tonggone iki tonggone rodok serai. Kak ngene tonggo sing enak titik wis diane. Kurang mangan dirasani. Kurang mangan dirasani. Oke, mangan warek mangan. Warek mangan dirasani. No. Pekono, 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 pekono. Itulah tonggong. Itulah manusia. Dak neo ning dinendi paling bangga koyo ngono padha ae. Kowe petik iki enak wali. Tak mikir ning kul kabruan. Ya, mak tak tak iki ya. Ayah sabrak sih. Milih dua kali lagi. Astagfirullahaladzim. Wah. Kak. Mana? Wih. Ceplok no. Yesa, larang bebong yes. Oh, yesa. Ngamuk Bu Ami loh. Keplak mari niku ya. Oh, arek kok ya. Kuro, kamu Bu Ami. Nyak. Ruyu hitung, buruk loh. Rumah. Ning tas kertas, ning kertas. Minyak. Tadi bobong sare ries. Tak kasih to. Demel ya. Rising yes. Cepuke iki. Iki nyah. Tempe tangan tempe. Bagus lah. Panas. Makan nasi iki. Kenyang kok iki. Ayo, kode-kode iki bedhok ya. Kok nyaman delek. Iya panas. Sing golek sendok aku mari. Ndek mutang sepet aja. Kok berapa iki? Mbah. Ora mare billes sih dana. Hah? Mare billes lah. Iya. Kok sana kan mau. Nyanyi ayo. Ibu Salehung. Ibu menjual Salome. Tahu. Lanjut lanjut cuci piring. Tidak apa cuci piring dibayar saulane telung polo. Lek kurang ngapai tanggalan. Tanggalane mau kita telung polo jaduk ni sopo. Tugas ya. Iya tado.
kok mari nyerah lu kok macem apa ana apa dungeseng-eseng ah ya biasa posyandu lo tanggal 7 ndak ono ngongkon posyandu ya dek ya kemana oi ku Bu Sri emak wah mak jam pesen seket mak kulaan keset teman-teman dek wangi tuh wangi ya kulaan keset tete didol hitung lek mak ayo biasa iki nyenduk teluk tatah iki teluk tatah iki ayo nyeluk tatah teman-teman piye iki nyeluk tatah tok iki asini sama aku timik-timik cuma ini telus sih ku duduk lah wes wah adik duduk neng keset woi biasa duduk neng panasan oh masmu mau lebek siapa yes hah iya tak tinggal kan? Oh, ayah sana panasan kok. Tak tinggal Rene. Nyam tempe ni. Rene, letek mana batukmu kan? Rene. Mak agak susah mak. Rene. Aduh anak wong di PP cok panas deh di PP deh kemeringet sampean oke Masa bubuh re nyaman. Terima kasih teman-teman udah nonton videonya adek. Loh. Jangan lupa dukung terus ya mama dan adek. Dan jangan lupa lagi klik like, comment, and share, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis. Sabun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.